mangsa madya raras rinaras gatining kandha kudupku medhap kadi kedheping kenya tinari krama karana datan karnan ron-ron panjrahing sidi sidhem permanem pranaweng triloka taman candra kirana rum-rumindah angalela pinarbawing surya ratri sinawung kitaning brahmana ingkang kapadaning sih mbacotaken anggenipun suka parisuka Kyai Lurah Petruk tetenguk ana ngebuk sarya nyekar rujak jeruk buka bonang mimin tatin joget gambyong rujak jeruk ayo spontan ning ya tetep apik semu. Ah iya, golek-golek ya. Inggih golek-golek. Ning apik aku seneng ngeten iki spontanitas ning luar biasa. Iya. Nggih, ternyata nadyan sok padu nek kolaborasi ya apik. Ah iya jenenge seniman tus profesional ya kudu ngono kuwi. Iya ta Mbak Mimin, Mbak Tatin. Nggih niki wae nggih. Lirik-lirikan kalih sing ngendang. Oh iya. Tibane piye? Sing ngendang iki kendangane hebat. Rampak.
Keplane ya tonjo. Ya kelebet karo bojo nek kowe iki. Iya. Angger sing lanang gawe status wedok gawe status lanang gawe status wong loro kok padu kok. Kayane ora ngrungokke lho sing ngendangke. Padu kok dipamerke ning publik Nah, lho. piye aku. Senang status. Apa wis duwe bojo ta? Weh. Tak Apa kira kaya ketok nek tesih Joko ngoten ta Mbak? Wong putune telu kok. Kak putu. Oh, putu. masa putune telu. Asmane Ki Cokris. Hah? Jenengan kok ora ana liyane apa piye? Dalang muda. Dalang muda Klaten. Ki Asmane Ki Cokris. Cokres. Iya. Namine Kristanto. Ning katelah Ki Cokris. Ya, namipun Cokris Heru Kristanto. Iya, nama panggilane, nama gaul panggilane. Ayo, Cuk. Wah. Halo Mas Cok. Ya. Manggilnya enggak Mas, Kak. Oh, Kak. Halo. Lah terus piye? Lah kan jenengan nek ngundang Mimin karo Apri ya Kak Iya, Mimin Kak Kak. Apri. Heeh, Nek Kak. ngundang Kak Mas Cok ya Cok. Kak Cok. Coba baleni. Kak ngono. Kak Apri, Kak Mimin. Kak Apri, Kak Mimin. Terus Kak sing ngundang Kak Cuk. ya. Tapi enak, Pak. Ra penak. Ra. Ya cepet kene ora usah dipedhot-pedhot. Kok sesuai penak. Masa jenengan ngono mbok gandeng. Pancene awal-awal rung kulino ya nganggo penak barang. Apa tahu-tahu wong. Masa saru iki. Sukimen horo. Jare ra oleh saru. Ya aku kan krungu. Sing ora nggon mic. Lah mau Aku ra krungu ya ngomong apa to, Mau? Awal-awal niku ra mbot nek dereng kulino kan nggih. Heeh. Ra penak. Ra penak to. Terus Sajake kulino. atine iki lho sok nganggo perih. Oh nggih. Wong urip ki ora Karena kan penak terus to nganggo wong- panas perih Nggih, prihatin ngono lho. bener. Ya. Wong urip penak terus niat sengoro justru ketidakenaan perih pahiting kuwi dadi awake dhewe dadi manusa kan bisa luwih unggul. Kita bisa Lancip. merasakan kenikmatan secara optimal manakala kita merasakan ketidaknikmatan. Ngaten to? Wah. Nggih, kita merasakan keberadaan orang yang sangat kita sayangi ketika Kita ditinggalkan. ya, ketika kita ditinggalkan. Ternyata Mau niki ya mung biasa wae, contohnya pas Pak Winder nggak ada gitu ya. Wah, begitu Bapak nggak ada, wis gulung komeng saya kan begitu. Kalau sudah tiada baru terasa. Shalalalalala. Oh iya. Kelingan Pak lagu sing meriah aja. Oh iya. Iya nek sing meriah piye to? Tuel. Oh, udah ganti. Oh sudah. Janganlah tenggelam kalau kau memandang tubuhku. Janganlah kau mabuk Ri? kalau aku sedang tersenyum. Boleh-boleh saja kau cium pipiku, tapi jangan minta yang ini yang itu. Kalau ingin cinta dariku, engkau harus jujur dan sayang padaku. Oh, janganlah tenggelam. Oh, kalau kau memandang tubuhku. Jadi jangan pernah tenggelam kalau memandang tubuh orang lain. Jangan marah, Oh sayang, malu dilihat orang. Mi anu tatin nganti bingung iki. Lah aku Nyemperuh mimin nganti bingung denen. iki Cek lagune sing mbok nyanyi. Tiada mungkin. Satu pondok ada dua cinta. Satu ranjang ada. Saya itu loh Pak, saya itu harus saya tidak malu dengan diri saya. Oh iya dong. Saya itu ngamen di jalan hampir 5 tahun. Weh iya. tenan to, Kak? Betul, serius. Ah. Dari 2009 sampai 2013-an mungkin sih. Padahal mau wis pegawai hotel. Ya, Iya, saya lho. dulu di front office terus dirubah lagi pokoknya garda depan. Jadi ilmu komunikasi itu tidak serta merta. Heeh. Jadi kalau asini kan MC. MC kok ora tau payu kula ngoten. Ajare MC. Nggih. Nang ngene Pak Kresna, Nggih. ning Jalan Ciplat, nang ngene Bu Yoyo. Bu Yoyo, Pak Iya. Kresna Semarang. Ya, Pak Kresna istrinya Pak Kakan Wil Jogja Nggih. sekarang. Ajar MC kok ora payu kok kalah pinter kurang pinter pinter bawa ora pinter gerong ra pinter apa iki ora payu iki aku ora payu. Terus diajari dandan wedok karo bangsa-bangsa ini iki lah. Ngene iki ya termasuk. Ani ngene iki. Berarti biyen ora dandan wedok. Ora. Dulu aku nek dibilang kemayu gitu malu. Jadi nek saya nyanyi tanganku mesti tak delik kantong.
saya nggak mau jari-jari lentik saya kayak tok lanang. Ngono lho, tak Masa ono lentik ta? Iya, maksudnya tak delik kayak gini. Isin, yang namanya laki-laki kok dibilang genit kemayu mesti malu toh. Tapi terus, oh piye caranya kekurangan saya itu menjadi suatu kelebihan. Jadi tidak dicemooh tapi justru orang applause dengan penampilan kita. Serius Mas, serius nah iki. Lah sing nganggo iki dandane apa? Iki pertama toh, aku dandan wedok, Yohan. Ning ora nguruk mini lho kan ngerti dhewe pahaku kan mengundang toh, ngerti. Terus nganggo apa? Nganggo stocking. Yo nganggo stocking jaring-jaring. Jare mengundang laler. Batang iki kok. Paha kok mengundang laler. Mengundang laler. Jenis lho pri takut kok jenenge aku wong wedok iki. Jadi dan saya tuh yo nyekel ngene wae pales. Saya tuh nggak tahu tempo. Nyekel ngene pales itu saya harus saya umumkan Mbak Mimin kan kok ora saya nggak tahu tempo pales. Dadi modalku kuwi mau nganu nggawa botol cilik tak iseni beras utawa pasir tak ocok-ocok kene iki tok. Modalnya ngocok-ngocok ora ngono to Le. Anu berak botol kecil itu loh Bu saya kasih beras tak kareti toh tak ocok-ocok ngene. Lho itu serius. Lah iya. Ocok-ocok panu botol kok ngocok botol. Iya. Oh, dan iya. suara saya dulu tidak seperti sekarang. Dulu kan jernih tinggi melengking ya. Iya. Jadi saya tuh dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore nyanyi terus tanpa mic, banter terus. Saya berhenti kalau lagunya tidak hafal toh. Dan kabeh mau pancen rapal ngono lho Mas. Hah? Terus piye? Alhamdulillah kun fayakun Mimin jadi artis paling diperhitungkan. Weh. Kalau Tuhan sudah berkehendak apapun kekurangan kun fayakun, mbok menungsa memalangi kaya ngapa Gusti Allah ngijabahi. Ya memang dhewe dipermak dadi ayu. Weh. Dandani sedungan rupa. Oh. Ngenyutke dalang-dalang. Weh. Ya nganggo lagu Lah kae. nganggo prihatin ning penggen barang ben bengi aku. Dalang-dalang ki kleru. Apa? Dalange siji tok. Napa? Cukup kae tok kok lek gelem Aku iki. nggo nutupi ae kok aku. Aja Mas Boim barang. Berarti intinya gini kayak Mbak Tatin. Jareke almarhum Kiseno ket ijek gadis. Ngantek kromo ngantek saiki anu warga laras tetep eksis. Kula ya ngono. Wis dadi penyanyi kondang wis kemewat karo aku ora gelem nglurui. Aku jek ngamen tur tenan tek kono Masa ta? ketemu aku ora gelem nglurui. Lah aku wedi kok. Apa? Anek kok gentur. Lah dhisik kan dorong cantik. Aku ya takut. Berarti intinya kok. Alhamdulillah ya. Hidup itu lah proses. Ya, roda itu berputar. Roda berputar dan itu proses. Nek kowe mengalami fase-fase ini proses yang luar biasa panjang, manakala kamu mendapatkan kesuksesan, kamu jadi manusia yang pandai bersyukur. Iya. Nek kowe ujug-ujug dadi anake wong mampu, wong sugih, ra rekoso apa sarwa cumek, Pak, kamu jatuh, kamu bangkitnya sulit. Iya. Roda ki Beliau luar biasa. Nyekel treke kancane, treke wong ngene jek dipaido, ngene kira nyekel dit babar blas, disangoni sego bojone kok ngomah. Apa men kecukup butuh nek kalau beliau jadi orang sukses itu luar biasa karena proses yang luar biasa panjenengan perjuangkan Bapak. Iya. Ning roda ki ora terus Ora berputar. terus bicarane Lah nek gembos apa berputar. Iya, bener. Bener makane Kak. Dan Kak Mimin itu memang artis paling diperhitungkan di Sanggar Cemara. Iya kan? Diperhitungkan untuk ditendang. Tiwasna aku lek tekan tenanane. Lah iya. Tapi nek mboten enten Kak Mimin ya rasane cemplang. Cemplang. Dadine nek nang Kentung iya terus nglentru wae nek ora. Sing ambon-ambon sapa ya? Ya sesuk kowe tinggal kene, melu ngusungi gas nek. Nggih. Pak Cengkleng diaturi. Nggih no, Ya monggo. kayak dijemput. Duduk. Tuk. Ayo Lek, pedhok. Ya. Jemput. Monggo Bapak. Mas, jenengan kok antrah-antrah tekan kene barang iki piye ceritane? Niki ceritane sedina, Mas. Jenenge wong ora ndek bojo ya ngene iki. Lho, iki bar rabi meneh. Kula mun duda 2 taun. Lah. Iya, bar rabi meneh saurunge putrane kan jenengan rabi meneh. Kae mung 5 sasi bubar. Ya Oh, alah,
alah. Garwa sing dhisik rak sedo. Nggih. Terus sadurunge ngrabekke putrane, sadurunge apa ki jenenge besanan karo Mas Kondang rak jenengan rabi sik. Nggih, 5 bulan saestu. Dadi 2 tahun aku wis ngijen iki. Niki wau critane niku geng Yogya. Iya. Jadi geng Sleman, Iya. terus Gampeng, Bantul. Niku ya golek bojone ngono apa piye ceritane? Ya pokoke ngubeng-ubeng jenenge iya. kancane akeh terus ndan untuk ngisi nika. Iya, Terus iya. janti terus bablas ngalor kok streaming. Loh, iki kok Mas Mul mayang. Wah, kok Klaten ngiri randu lanang gitu. Weh, ladialah. Wah, tepuk tangan ke Mas Jenengan. Kok jenengan golek bojo nang kene gampang, karek milih apripo mimin. Lah ngeten iki Niki wau kula pas enten Bangjo Bogem niku to. Bogem, nggih. Oh, Bogem, Bogem. Nggih. Banan. Lah nek wong cicik-cicik, wah tak kira ya cah loro kuwi. Nggih kok kei wah 50-50 aku ya ngono, aku tak kira kowe karo kono. Ning bentuke ya kaya kae persis. Nek kowe ngono nek tak sawang ning mriko niku joget napa to joget anu mule jogetmu anu apa jenenge iki lho Mas. Apri kan luas terus niku tatin ya luas. Kae ora luas blas. Jenengan berarti mriki ya nembe pisan niki. Nggih kula. Oh, nek gambar rak lapangan Meranggen. Ya, sing dalem mriko lho. Nggih, nek sing omah mriko Klaten. Niki omah Ibu. Lah kon randu lanang kan cedhak ngene Mas Tomo. Nggih, pancen. Nggih, lha Wau dalu Mas Tomo teng mriki. Lah nggih, dalu kan besan to sing anu sing Mas jenengan ki nek ngersakake mayang virtual ora usah kudu ning Jakarta pring malah nganggo mrikene. Lah wis kapan aku tak melu genti ya. Anggere ragat dhewe, golek dhewe ragate. Tembungno keluarga nang lak dijokke. Beres. Nih genti Mas Dengkleng iki ra engko tak potongke anu videone to. Lho niki. Memang tembungke mriko. Saku tak mangkat dhewe wis iki kerawitan iki ora apa-apa. Beres. Sing penting enek iki aku wis seneng. Ngoten. Nggih nggih kletikan nggih. Nggih, kena nggo slemet-slemet. Suwe mboten kanggo kok. Apa rumangsane kene gelem sing penting ngono iki mangsane aku gelem. Aku ora ngono iki rumangsane langsung gelem. Sanggar Cemarai kan wis dadi anu sukrep kok biang pisan nggih. Terus kaya Mas Almarhum Mas Eno saiki sing nusul Sanggar Cemara. Amin. Ning nusul subscribe lho ya. Nggih Ya. nusul kowe ora kok. Subscribe. Channel-e nggih. Nggih, channel. Ya. Ngucak awet dawa. Aku sak kaya Mahathir lah. Ya, betul Mas. Mahathir Muhammad lah. Nggih. 94 tahun jadi Perdana Menteri. Ya, betul. Heeh. Aku yo antarane 130. Amin. Ra sida dadi bojone wae priya aku nek 130. Lah piye? Gerkon ngeroki karo anu wong glegak-glegeken ae no. Ha nek umur 130 ra ya rekoso sing wedok to. Pas aku arep unggah-unggahi. Lah nek 130 ya nek kowe tekan nek ora. Ora melu-melu. Ya. Nggih, monggo paring panglipur apa kak sing anu jenengan karangan Karyanipun Ki Susilo Dengkleng. Oh nggih. Nggih. Panggodane katresnan. Wih. Sing imbangun katresnan kan wis anu wis melejit niku. Men anu. Sing nusul panggodane Iya, katresnan. familiar. Iya. Tahun piro niku panggodaning katresnan? Panggodane katresnan tahun 2007. Oh. Sing imbangun katresnanku 2003. Weh. Dados Ya. niku ceritaku lho dhewe. Dadi saya tak kandhake ceritaku dhewe. Ya, nggih. Niku enten sandine ning kono kuwi ning ora sing ngerti. Sing duwe sing ngerti ya sing aran. Nggih. Bawanipun sinomlo gondang nggih, Pak. Wah, iki mudeng ya. Iya. Karo kowe piye? Pripun? Kentak-kenti karo kowe. Iya, oke. Jenengan mawon kula ajros. Ya, aduh. Ajros ki piye? Ajre. Kok ajros? Aku ku nyawang kowe awet ayu. Nggih. to niki. Iya. Nek kae kok malah soyoan. Nah niki nembe sakit kok nggih. Pripun, Mbak Bibar Tati? sakit menika. Lah iki awet ayu kan iki. Kae kok nggih. bentuke kok soyo suwe soyo bruwet soyo bruwet. Ora, kowe iki nek wis iki wis kan anu lagi kena pandemi kan seniman lagi ora do iso manggung. Terus kowe iki ning omah aku mikirke, kayaknya terus nyambut gawe apa aku kan. Nek ngarit itu kan sudah bertahun-tahun sebelum pandemi wis ngarit. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain. Jadi ora iso sedekah bondo donya, awakku kegiatanku tak sedekahke nggo tangga teparo sing butuhke. Nah, kados panjenengan menika didorong ta nek butuhke gak monggo. Dados Pak, Kegiatan sakniki iso hae digawe nggih. sakniki pun mboten tetek. Lah. Zamane rak zaman musim pandemi Mosok tetek ya zaman, ngopo no? zaman virtual. Golek sing halal no tetek ngopo. Niki sakniki online. Online. Padha wae.
Mangga, ya. Lamping-lampingi Bapak. Iya. Aku ngerti nyedak-nyedak arep njaluk saweran apa Oh, nyut sewu. Apa ya? Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Tangan di atas ki jupuk maksudnya. Kok jupuk toh nyelemet. Ya kok gampang kok. Nek nembang sing tak saweran. Lah anjir masake aku. Dalang bacot munggah panggung mosok ra ninggali sak bil-bilo ya. Pekewo. Aku nek diparing cah cilike pekewo pilihku golek rekodo iya kok. Ya dadi kula ijen Mas niki. Oh. Mboten sopir mboten beto sopir dadi mung ijen mobil dhewe. Lek men nggih teng griya ki ambak niku. Wis ngono turu ngramu piye kok aku? Kula nggih namung kaijenan lho. Mirip ya, mirip. Mirip. Ya pokoke gathok ya ora apa-apa, Tin. Ora apa-apa, mirip kok. Nggih, ketoke jodoh. Ya. Biyen aku ra wis kandha marang sira doh wong manis. Ya pun derek kenyanten Kembang Sari ngampel sampun. Wes. Zaman pembangunan tol itu kula pun derek mriku ten Kudus nggih sampun. Ya, wis bola-bali kowe melu aku. Ning jaman iki jek ketok ayu saiki kok ora saya bruwet. Yang luntung ngoten. Kula ingkang dereng. Oh, Mbak Tatin. Nggih. Aku ngerti nomere mari Mbak Tatin kan. Waduh. Mungkin sebar luaskan. Napa kok njak aku dicerakke? Ya. Ya engko nek aku piye ya aku ya. Ojo cerak-cerak. Ya malah iki wae wong gak. Ojo cerak-cerak Pak. Pak Tengkleng ndak glegeken. Ya. Eling ngojroning bebrayan kebak panggoda yakti. Iki acara apa Pak Mul? Kok gabungan sopir pripun nika? Gaslin. Gaslin. Gaslin Gabungan sopir lintas Randulanang. Wah. Jadi sing wayangan iki paguyuban Nggih. sopir-sopir. Oh, Elok tepuk Randulanang. tangan untuk Bapak sopir-sopir. Jadi seragamnya ini adalah seragam Gaslin. Doa kula wonten pundi kemawon slamet rahayu wilujeng. Amin. Murah rezeki. Amin. Nggih. Teko ngendi mau? Iki udu sinom grandel nek ngene iki jenenge sinom legondang. Anjih, sinom legondang. Jenengmu gandel grandel. Logo grandel kan anu slendro. Ya, yuk. Rupeta kang nyrimpeti Neno doni masih rawong ayu Ya, Pri, wangi, Pri. La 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 la. Ya. Sini. Sini. Sini biar deket sama Pak Tengkleng. Kleng. Mbak aja salin Aku anggere krungu sinom legondang terus kelingan Mbak Warni. ya bener Ya. ini kok idola kula idola jenengan idola kula Wis sinden bunga tirah nggih niki kok asline Merinting aku. Yuk, yuk. Rondi lan maneh citra ing janji jebul teko gandeng marang priya liya Nggih, ya.
lanjutke lagunipun mangga. Biyen aku rak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan panci panglong tanpa apa patang radet kang rinoso apa pancene wis beda dek biyen apa saikine apa sliramu salin sloka biyen tresno saiki tak sia wong ayu mbok aja bingung tumlamun satemehan jetung kaya wong kelangan betung dalek dalek wekasane moro Ya. tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satu tetep tulus ngrenggani cimamu Iya. Iya. Panggoda ning atres. Sasarake susila nang rambut nyawa. apa pancene wis ndek biyen apa saikine apa siramu salin sloka biyen tresno saiki gak sia tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satu tetep tulus ngrengkani jiwamu
matur nuwun. Jenengan kapan-kapan penting asta ning kene. Nggih, Mas. Siap, Mas. Oke. Anggere jenengan ngebel menika aku siap. Ngebel dhewe. Sanggar Cemaran niku sing dereng enten dokumen namung kok dhewe. Oh. Ya nggih to liyane wis ana kabeh. Lho aku ndungen ning dhewe tak isenane. Oh iya, rekaman ya enten lawas. Nggih, rekaman lawas. Oh iya. Ning kudu nganggo iki lah iki aku ora seneng kok. Aku cinta iki. Jatuh cinta. Iya, jenenge Sukimin dadi. Wong niku jeneng Koreane beda. Ya, Kim Min Soo. Ya, aku mesake ya kok jenenge Bolo. Piye? Mboten kudu mboten wong sen iki padha. Iki rek-rekane Pak Tumyono kan gede, iki mung cilik, kelas dhewe. Sing penting niatipun. Bar mayang kok sragen pindho kok. Ya. Kaya ngerti. Oh. Kayak ngerti sampeyan iki kan. Ngerti banget no. Ndek wingi le uget-uget tawon jenengan. Iya. Pancen nggih lumayan lah iki. Lumayan ngoten mawon. Nggih, pokoke kabeh disyukuri karo napa jenenge kabeh pancen lagi dalam suasana prihatin. Iya. Nek gandeng petok iki tukang icik-icik. Iya. Ya nek iki kabeh mosok mung iki tok. Ya. Ya. Saya tidak mau bahagia sendiri sementara koncoku ngaplum niku lho ya ora tekan. Nggih to nek jeneng wong nyambut kan. Ya. Mbok lah mbok. Mriko no mandeg rono no ben nembe diitung riyen Pak. Oh nggih. Ampun nggih matur sembah nuwun Pak. Sembah nuwun Pak Sus. Kula nggih matur nuwun nggih. Pak Haris. Ya, oke. Sembah nuwun nggih Pak. Dalangnya ora iki. Uyai segara. Kowe iki malah mentahi kowe iki. Wis ora kompak. Ya mesake kertane nggih mriki mawon jenengan jenenge napa? Lah nggih. Beliau itu ternyata nyun sewu ora mung ngendikan tok. Ning Ada eksekusinya. diimplementasikan dalam kehidupan nyata. Iya. Nek ngantek kula karo Apri iki turun ning dalan meneh. Aku Dadi wong ra genah jenengan melu keluputan dosane. Iya. Ning dengan seperti ini oh iya. Mimin iso bertahan. Oh sing nulung sapa? Susilo Tengkleng. Nah. Kesebut. Iya. Oh, bocah kae jane dosane akeh. Upamane ngoten lho, malaikat lho. Lho nek malaikat kan mikirnya bocah dede mimin lho omong. Kae jane bocah kae rada ndek kekurangan akeh. Babakan kita kan enggak pernah tahu dosa yang kita lakukan entah disengaja apa enggak. Ning mergo hal kecil nulungi bocah kae ora bali ning dalan meneh dadi amaliah panjenengan sing utama. Muga-muga kowe sehat, Amin, Pak. banyak rezekine. Amin ya Rabbal. Ning sikilmu lha aku nyawang gila aku. Jeng-jeng nggih akan perawatan kaki. Iya. Lah, penyanyi- Mau jarine dingeneke iki aku nonton iki gila. Sikil opo-opo. Kadas tok, Pak. Nyon sewu Pak. Ternyata beliau itu nyon sewu ya ternyata masih ada kekurangannya loh. Apa meneh? Jas merah jangan pernah melupakan sejarah. Ya apa jarae? Ratu-ratu di tanah Jawa itu kan terlahir dari keturunannya apa ki sih? Kendedes. Kendedes itu kan betisnya itu kan bersinar. Kendedes Iya. Nek wong ayu mbok nono sing luwih wong ayu meneh. Nah. Lah, dari betis yang bersinar inilah muncul. Iya. Nanti akan ada Sikile gilane. kan ada turun-turun sing lah menika lho. Nek kuwi ora Sing weton- ngeratoni tanah Jawa. Ora weton Kendedes ratu le. Saka Sikil kok parises apa piye piye? Kok otote ketok. Ora weton Kendedes Ratu terus weton apa? Niku weton Kendedes hotel ya terus dadine. Kendedes kuwi sing bakal turunke ratu-ratu ning tanah Jawa. Lah kaya Kendedes kok. Kayak Kendedes kok. Kaya iso nurunke mangsane. Kendedes ki nggo transit ya iso lho. Lah iya. Nggo transit sopir-sopir ya iso, nggo transit anu bangsane apa jenenge sales-sales ya iso lho. Nggih to? Kusik. Nggo istirahat lho. Nggo transit sopir, nggo transit sales. Lho wong saya nggak masalah. Lah nek ning kene kuwi kowe tumindak nista lah kuwi sing salah. Lho nek istirahat kan nggak masalah. Iya. Yang salah itu perilakunya bukan oknumnya loh. Loh, beliau baik-baik, jangan dikotori dengan oknum-oknum sing neng kono arep wisata birahi loh. Kudu dipilah loh. Istirahat, transit apa wisata birahi ki to gumantung niatipun. Aja dikepiawah mesake mereka. Kok apal men to ya? Ya apal. Lah niku alumni kok. Ngono. Ya apa nek alumni. Ya apa kula 80 sortem ten niku. Dhisik 80 sotem. Pak Sus. Dalam. Alumni Gunung Pare. Nggih. Mbah Nun ya, Pak E. Matur nuwun Pak E. Ayo sing kanca sopir genti no dipanggil no.
Anu nyuwun lagu Pak Sopir kan wonten. Pak Sopir pun wau pertama. Oh nggih, ngapunten Mas aku ora ngerti. Iya. Kasih sembah nuwun sampun paring bebingah. Kula dongaaken mugi-mugi enggal panggih jatuh kramanipun malih. Sing gemati ya, Pak. Iya nyaron genti. Yo. Wis komplit pokoke. Yo melu ngadeg Mbak Nina Pupe karo Mbak Sinta ya. Oke. Jaewono bajutke pangpung. Ya. Apa dilekasi saka langgam sik manut aku. Wis. Langgam rumiyin mawon. Oke, napa? Dadi ati? Sarung jagung. Sarung jagung apa dadi ati? Sarung jagung mawon nggih. Oke, masuk ya. Neno tak. Yen tan weruh sadina kaya setahun sarung jagung abot rasaku Misalnya masakan bukan
bung bang bang bung Satipun narungkul matur nuwun artis menika nggih. Ayo iki Pak sopir genti kon maju. Perwakilan dari teman-teman sopir sinten Pak Hari monggo dipun koordinir. Nggih. Langsung maju pepanggungan. Peduken Pak Men, Mbah Men. Peduken Pak Men. Iya. Ayo Pak Men. Pak Men soto Pak. Ora gelem dipethuk. Nggih, ora prene dhewe. Ora lepet aku sajak gila. Iya, pisan-pisan munggah ngono. Iki ki yo kategori jenise menungso. Iya. Ora terus gage-gage melayu. Ora danyang penyenyengan. Wis rasa hae. Menungso dipethuk menungso kok girap-girap. Wah, ngene Bu Sundari nonton ra iki. Iku bojo kula sih. Ora masalah kok aku sing jelaske Mbak Endang. Yo. Ki arep ngomong apa arep nembang madhep rono aja madhep anu. Iki kula dereng kenal ya niki sapa? Niki Pak Hari Tanoyo. Niku manajere. Ngadeg. Sing akan lungguh Ngadeg iso ngadeg ora lho, mengadeg. Jane lek pengen kenalan niku Mas Joko. Joko siapa? Joko Bagon. Endi kon munggah sisan kok. Mriki Mas Joko. Kene. Ayo. Ngancane aku masuk frame. Ayo Lek Bagor. Kuwi Pak RT. Nah iki Pak mantan RT. Nah Pak Hari itu Mbak Tatin niki manajere Sanggar Cemara. Manajer tapi jer tombok mawon. Manajer tombok. Kok malah diceritak. Mengkene tombok langsung nyadong kali bapak no. Biasanya pun nang nyuwun ngapunten nggih. Pripun Pak Joko? Saderengipun pamunten menika klarifikasi kemawon. Napa kuwi? Wau dipun aturaken menawi penasihatipun menika Om Hari. Lah terus Statusipun Om Hari menika ketua satunipun Gaslin. Ketua umum. Iya. Terus Pak Tarno? Lajeng Pak Tarno kedua-dua. Oh iya. Lajeng penasihatipun panjenenganipun Bapak Mardhani. Oh ngaten malah ketua umum iki. Lah kok ora gelem anu tadi tampil iki piye? Lah kan enten jenengan. Oh. Sing luwih iso tur luwih pinter enten jenengan. Oh. Iki aku ya tak meneng. Pak Ketu ki jan. Kok Pak Ketu to? Pak Ketua. Pak Ketungkak. Kok Pak Ketu? Anu ketua kok rami tayani ngono ya. Arepe piye arepe? Yo, bawa. Kan ngono lho ya. Nyawamu iki sing gawa mbari lho ora lanyu-lanyu. Monggo. Ayo. Piye? Ayo monggo. Gleleng kowe. Rasa wae Terserah lho. Nah aku terserah tok kaki saiki seminggu aja masuk kuwi amanah kok lho. Apa? Iki ya aku sing salah. Ya aja anu ora aku sih. Iya. Apa Pak Jaka? Pengen bawa ngimpi ya menawi. Pengen ajar bawa. Oh, anu ngimpi Slendra Songo. Nggih. Ora pelok barang ae. Asmaradana gegarane wong akrami. Slendra pelok niku kula nggih boten mudeng kok. Nek gegarane wong akrami ngono iso ora? Iso no. Iso no anake Mbah Kiran kok. Oh, Apal. Pak Hari apal no di anu wong loro no. Oh nggih monggo. Berdua no. Di tak ditetah nggih. Ya. kaya bayi ditetah. Berdua Sih, karo bayi Pak kan Joko. iki. Bayi ini ora gelem disapeh kok saya. Menawa ngetekke Iya. kempongan. Entake kempongan kok. Mas Joko rada rene. Kan Masuk masuk frame. Mbak Tatin. Sewaya-wayane dicetak Mbak Tatin. Napa Nang iki? YouTube. Pak Joko. Kene kok terus ngedok-ngedok nyerak kene lho. Boten kelantu wonten ya. Mumpung ketemu kok nek aku wis bali kok geton lho. Wis ndang arep ngomong apa? Yang dimat-matke kono sing cetha. Nah. Arep ngomong apa? Kula tak langsung ajar bawa mawon. Yo. Kegarane. Yo. Gegarane wong akrami. Ya. Dudu bondo dudu rupa. Dudu. Ya. Dudu bondo. Dudu rupa. Ya. Diunggahke Mas. Ditunggahke to? Aja medhon, Oh, munggah. nggih. Ya. Bapake napa Pak Mas Joko. Joko almarhum Pak Dit.
Giran Pak Demul itu nabuhe elok gambange jos. Nah, karo bapake Pak Ari kuwi cocok nek main. Oh, buka wadi. Le tiru Mas kula, Pak Oto. Lah jenengan ya nggih iki. Kula pas main pisane gegaruk. Kok lajeng Om Hari gentos. Waduh. Engko metu apa, Lek? Among ati pawi tane Serawung Pak Hari pirang tahun lagi kita ngerti bahwa luput ya ratu kira nganggo mari ya. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang pleng ta Pak Pri Mas Joko mangga Mas Joko kok tangan pring angel ngagem itu Pak. maksudnya pita angel iki ngawur aja ganggu lakon Kok salah terus totin aku ki. lah ya wong yen angel kok nganggo itu maksudnya piye Lah kok yen angel aku nganggo itu. alamane kono Lah leboke bola leboke bola ki ora nganggo itu sik to nang jarum ki lho. saiki sono teknike sing nganggo Ya perkara teknik aku ora mudeng, aku pengine sing alamiah kok, back to nature kok. lah ya nek yo mengganggu kene to lagi wis sajake pun pirang-pirang dina lara dadi awane gur kuwi ya Aku ki sampai lara rong sasi brek iki kaya pulih prawan meneh. perawan cengele ya cengel kok perawan kupinge ya ora kepunjulen yo entake tan kena di numbas arto terima kasih gayeng-gayengan dangdut ya ora apa-apa ya nggih jae wono karo Mas Joko Mas Hari jangan melu joget ora mboten sak mawon ora sing bayar soalé ayo lenggah sik nggih Mbak Ahmin Mbak Apri Mbak Tatin wah luar biasa kanca-kanca sopir gayeng napa mboten bengi niki Wos ya wayangan kaya ngene iki wae ya rampuh. Pamane tarif normal ngono jan pira coba jal. Lah nggih. Lah ya Tru, iki malah diampiri Mas Dengkleng. Heeh. Pramila menika ugi matur sembah nuwun dhateng ingkang winantu ing pakurmatan panjenenganipun Bapak Kanjeng Bupati Sepuh Pak Haji Sunarno SE M Hum. Ya. Nggih, utawa Pak Haji Sun ingkang tansah nyengkuyung lan paring wewangson dhateng kula sak kanca. Uga Ibu Bupati ya, Tru. Beliau ki diam-diam ya selalu menyimak Kang. Tru. Pak Tum kalian Ibu wonten dalem selalu menyimak dan peparing ya. Pak Parno semono uga Bu Ani Fitriah iki mau ngersake sentir Lengopatra durung diparingi isuk di caosi nek pas ngonlain. Nah, jadwal ngonlaine kapan? Aku arep evaluasi sik terus. Ya. Perkara apa? Ben sawerane maksimal meneh. Lah iya. Nggih. Terus apa meneh? Gong, sapa meneh? Akeh iki kanca-kancaku SMA karo kanca kantor sing ngrawuh ya. Ki dulur-dulurku Jakarta
Om Nardi dan kawan-kawan adi-adine Om Tarno. Ya, sapa meneh? Ki sing apa para penggemar Mbak Eka Widiasti sing ulang tahun karo siapa iki? Sing ulang tahun Mbak Eka karo siapa? Mbak Eka Widasti dari Jakarta. Nggih. Mbak Rina. Nggih, nggih. Ini terus kemudian ada yang SMS menika, ada yang WA. Virgo Boyolali. Nggih. Salam kagem Mbak Tatin badhe nyuwun langgam sarung jagung. Nggih, menika sampun dipun aturaken kala wau. Nggih. Nggih, oke. Mbak Eka Widiasti dan Mbak Tini Happy, selamat ulang tahun saking Ibu Ani Fitriah. Nggih. Terus sapa meneh iki mau sik? Sapa meneh sik? Oh, Mbak Wiwin Purwaningsih. Alhamdulillah Pak Mul kembali gelar clear selalu menyimak. Oh nggih, menika saking Ngawi. Ya. Wah, akeh penggemare kono kene ya terus. Mas Dalang Brimob nderek rile. Wah, penontonnya mumbul. Haryanto Andika Multimedia nderek rile mumbul. Nggih, terus apa meneh? Mas Rojali. Oke. Nggih. Kepareng nyuwun tembang gugur gunung kagem kanca kaya MPW Mania. Kadang MPW Mania guyub rukun seduluran sak lawase. Nggih. Iki isih pelok barang mau jane ya. Jane gugur gunung sik telat le maca. Nggih. Napa-napa. Terus ki saking sapa meneh iki? Oh, Mbak Marianti Trah Josentana. Nggih. Dalang NKRI. Oke, nggih. Oke, sampun dipun waos sedaya. Jam 1 kurang seprapat, Gong. Wis ya. Sesuk neh ya. Lek seneng-seneng nggih. Oke. Ya. Oke.